Abi, gimana kabarnya? Alhamdulillahirabbil alamin, sehat. Alhamdulillah. Ketemu lagi nggih. Iya, kebetulan saya di sini lagi menggantikan posisinya Mas Arif. Arif Ya. atau Mas Dandrip yang Ya. alhamdulillah hari ini masih tugas kerja. Betul, ya bisa ditinggalkan. Nggak Nggih. bisa ditinggalkan. Betul. Ya, semuanya untuk penggemar IPS Channel Official, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya dan tim. Pada malam hari ini saya sedang berada di Jalan Purbaya di Kabupaten Sleman. Kebetulan pada malam hari ini, Bang, tim kita itu mendapat amanah lagi yang dimana ada netizen ataupun orang yang datang ke Stariat bahwasanya ada kejanggalan-kejanggalan yang menimpa di bidang usahanya. Jadi pada malam ini kita diminta untuk gimana cara menentralisir di tempat usahanya yang kemarin itu sempat nyuplek banyak kejadian-kejadian yang tidak kasat mata, terutama di wilayah area usaha di sini, Bang. Oke. Berarti ada kejanggalan, Mas. Betul, kejanggalan Makanya, kejadian. Kita diundang di sini untuk menetralisir, mencari tahu apa sebabnya. Betul. Iya. Dan nanti untuk lebih jelasnya, Abang, nanti kronologi apa yang lebih detailnya nanti bisa diundang kepada tuan rumah, biar menceritakan semuanya, alurnya seperti apa, kronologi yang sempat ada kejadian seperti apa, biar nanti digamblangkan, supaya nanti kita dan tim bisa tahu untuk gimana menyikapi masalah tersebut. Kalau begitu kita panggil aja Okay. narasumbernya. Betul, nggih. Monggo dari tuan rumah, Mbak, Mas Derek. Oke. Lama udah di senengin gini. Di break. Mbak, ngapunten guys suwung dalu, matur nuwun awet kepercayaanipun ngundang tim IBS. Saya minta tolong nanti bisa digulas sedetail mungkin apa yang selama ini jenengan alami, diceritakan sedetail mungkin. Nanti biar saya dan tim bisa menjabarkan kejanggalan yang Mbak alami terutama di bidang usahanya. Monggo, Mbak. Oh iya. Dari awal ya, Mas? Iya, nggih, betul. Ya. Kalau untuk sebelumnya itu memang banyak sih kejadian kayak seperti ditaburin bunga, terus ditaburin garam. Oh, juga. Jadi di depannya ada bunga, Mbak? Iya. Terus tapi itu kan yang sebelum-sebelumnya ya, seperti kayak pas waktu awal buka bakso ya. Terus setelah itu akhir-akhir ini itu memang banyak yang itu sih kejadian-kejadian yang benar-benar tak terduga ya. Soalnya dari pertama pas itu kejadian pertama itu ada seperti gundukan tanah ya. Tanah? Oh ya. Ada tanah di depan warung tersebut atau di mana, Mbak? Enggak, tanah di bawah gerobaknya. Oh, di bawah gerobak ada gundukan tanah itu. Iya. Itu kan waktu itu saya ada laporan dari pegawai saya. Mbak, ini di bawah gerobak itu ada tanahnya gitu kan. Terus saya langsung ke warung kan, Mas. Ke warung saya cek kan. Terus saya bandingkan, saya pegang tanahnya sama tanah yang di samping warung. Itu kok tanah yang ada di bawah gerobak itu seperti tanah dari gundukan itu, kuburan. Oh, kuburan gitu. Ya. Terus setelah itu kejadiannya itu ada yang naburin bunga juga. Oh, wonten nggih. Di bawah gerobaknya juga bunganya atau di halaman? Di halaman sini nggih. Iya, terus kalau yang belum lama ini itu memang benar-benar yang kelihatan sekali ya. Itu pegawai saya menemukan buntelan tisu itu loh, Mas. Oh, bungkusan gitu ya kayak bunting nggih. Itu yang mana dalam isinya itu ada garam sama rambut. Oh, posisinya juga kemungkinan itu orangnya buangnya di itu yang di depan sini. Di depan sini. Oh, masih di komplek depan warung ini, Mbak ya. Terus setelah dibuang itu ada kejadian apa, Mbak? Setelah ada menemukan bungkusan itu, entah itu karyawan ataupun tenaga jenengan, ada kejadian apa? Ada sesuatu enggak kira-kira? Ya, setelah itu kan karyawan saya nemuin barang itu kan difotokan ke saya. Nggih, betul. Nah, setelah difotokan itu karyawan saya kan tutupan bakso, Mas. Nah, itu
pas cuci piring, cuci mangkok Nggih, itu bersih. muntah darah. Muntah darah, Mbak? Iya. Oh, muntah nggih, darah nggih. itu. Padahal sebelumnya juga badannya nggak kenapa-napa. Iya, betul. Badannya fit. Cuma Nggih. rasanya katanya itu saya tanya, lah kok iso Mas kok sampai kayak gitu aku Nggih. gitu kan. Terus rasanya ini sanjange rasanya ini ku teng dodo jemegrak, kepengen utahke. Nggih, ngoten Terus nggih. setelah diutahke ternyata darah Darah, tadi. nggih. Ya, Nggih. terus setelah itu kan saya liburkan Nggih. di hari Sabtu karena itu kan kejadian di hari Jumat Hari ya, Mas. Jumat ya, Mbak, nggih. Ya, hari Sabtu itu saya liburkan. Nggih. Saya bersih-bersih warung. Iya. Dan setelah saya bersih-bersih warung, hari Minggunya itu saya buka. Nah, saya buka Minggu pagi waktu pegawai saya itu tata-tata, Yeah. itu ada kejadian lagi, Mas. Nggih. Itu baskomnya itu tiba-tiba kebakar sendiri. Baskom itu ya? Iya, baskomnya. Padahal kompor itu juga mati dan freezer itu juga enggak ada konslet sama sekali. Nggih. Tapi juga kebakar gitu ya, Mbak ya? Iya. Nggih. Makanya terus pegawai saya itu takut terus Takutan nggih. pulang ngantek keweden ya, Mbak, saya takutannya nggih. Terus di sisi lain itu kan mengenai kaitan di usaha ya, Mbak ya. Iya. Terus di keluarga sempat ada dampaknya enggak, Mbak? Maksudnya menyerang di entah itu dampak keluarga, kesehatan dan lain-lain seperti itu, Mbak? Saya sendiri sih. Oh, jenengan malah? Iya. Waktu itu kan kejadian Jumat ya, Mas. Nggih. Nah, Kamisnya itu saya memang ada mimpi buruk. Nggih. Rabu Kamis itu Rabu 2 Kamis. hari itu ya. Nggih. Ya itu ya mimpinya itu ya buruk lah. Nggih. Ya itu ketemu ular. Ya. Terus anak saya kepalanya kelindes truk juga. Waduh. Tiba-tiba hidup gitu. Nggih. Pokoknya aneh itu loh, Mas. Nggih. Terus dampak pelanggan ada pengaruh nggak, Mbak, di usaha setelah jenengan menemukan benda-benda tersebut? Entah itu usahanya ada berpengaruh nggak, Mbak, dari Ada. omset pemasukan dan lain ngoten? Ya itu omset jelas sangat terpengaruh ya, Mas. Oh, gitu? Karena turunnya memang 80 derajat. Drastis ya, Mbak ya? Ya, terus setelah itu banyak yang pada bilang kok warungnya libur. Oh, padahal buka. Nggih, betul. Setelah itu nggih banyak sekali yang pada datang itu cuma belok di warung terus pergi. Cuma belok itu sambil lihat warung terus pergi gitu, nggih. Mungkin ngiranya tutup. Padahal buka. Nggih, oke, Mbak, nggih. Mungkin ada tambahan lagi? Nggih, saya minta tolong bantuan dari Mas Ibnu, dari IPS Channel untuk membersihkan Amin. membersihkan warung saya dari gangguan-gangguan yang tidak diinginkan, yang semoga pripun nggih lepados rezeki nggih paling lancar malah nggih, amin. Lancar, amin. sama nggih semoga yang mengirim juga tinggal sadar ya, Mbak ya. Nggih, oke nggih. Nggih, Mbak, matur nuwun awet kepercayaan tim IPS, insyaallah, Mbak. Saya nanti adanya kegiatan punika, makanya saya menghimbau kepada semuanya kita harus berpikir yang rasional, berpikir yang logis. Apapun itu kejadian kita harus digulas dengan pola pikir yang profesional dulu. Iya. Saya selalu mengingatkan dalam hal setiap nanti ada kejadian sesuatu kejanggalan apapun itu kita harus berpikir, Mbak, digulas sing logika nggih. Maksudnya ini itu masuk akal enggak, dipikir logis itu ketemu nalar enggak, apakah emang ini cuman wong iseng-iseng atau seperti apa, kan seperti itu. Tidak kemungkinan dengan contoh yang sudah misal kayak di kesehatan itu misal sakit kan bengkele manusia di dokter ya, Mbak ya. Di dokter dulu, nanti hasil seperti apa, nah hasilnya baik ya kita tetap tawakal nyuwun Gusti Allah. Kita ke alternatif pun kita harus hati-hati, jangan sampai kita tuh wong susah njuk tulung ning uang hanya yang dimanfaatkan, jangan sampai itu terjadi ya, Mbak. Saya menghimbau bener, makanya kan tim saya lahir batin, Mbak, insya Allah nanti akan menggulas sedetail mungkin bab kaitan kejanggalan yang jenengan alami. Tetap semua minta sama Gusti Allah ya, Mbak ya, ampun dikaitakan terus acara ini musik dan lain jangan. Semoga adanya kegiatan tim saya membersihkan usaha jenengan, kedepannya usaha jenengan tambah lancar, laris. Nek wong Jawa ngomongi gemah ripah lo jinawi, jadi nanti bisa murah pangan, sandang lan rezeki, dan terutama keluarganya diberi keayaman, ketentraman, kesejahteraan semuanya. Itu ya, Mbak ya.
Itu Bang, ditambahkan lagi. Ya, jadi pada kesimpulannya Mbak sudah memberikan penjelasan ke kita semua. Ya, di situ. ya betul. Ada beberapa kejanggalan Ya. seperti ada tanah Ya, di bawah gerobak, ada betul. kembang juga, ya, dan yang lebih parahnya lagi sampai menimpa karyawannya. betul. Ini mic-nya di bawah dulu Mas. Ya. Ya, oh ya. Oke, ya, dipegang aja nggak apa-apa. Oke. Sampai menimpa karyawannya gitu. Sampai menimpa karyawannya sampai Ya. muntah darah. Bahkan yang ironisnya ini warung ini padahal kondisinya terbuka. Buka, betul. Iya. Latarnya juga jembar Tapi gitu. dilihat orang ini tertutup. Betul. Jadi kami dari tim IBS akan berusaha semaksimal mungkin Betul. Mbak Betul. untuk menetralisir tempat usaha Mbak. Mudah-mudahan kedepannya kembali membaik, ya. Amin ya. Terus kembali normal lagi, Amin. pelanggannya juga balik lagi. Amin. Tapi tetap kita hanya perantara, Betul. ya kan? Tetap mindahnya sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jadi begitu aja Ya, Mas betul. Ibu, Oke, dari saya. siap. Matur nuwun Bang Abi selaku host mewakili dan Arif, dan menghimbau lagi kepada semuanya, ikuti terus channel saya di IBS. Jangan lupa klik tombol like, comment, subscribe tentunya. Gitu ya Bang ya? Iya. Oke, Siap. IBS channel mantap. Mantap. Oke, matur nuwun. Ya. Kabeh ana rupeda ing papan ngawuh saged hadir wonten pamriki kasuwun kaliyan sedaya punika sami ing salengkah mriki. Panjenengan ing papan iki saged hadir wujud ing lebet wonten jiwrakani punika arep. Sikil dibantu. Kamera di puterkan gitu. Sama gitu. Tangan itu kan. Ibu lenggah mawon betul apa? Ibu lenggah sini. Sirah dijagan. Sirah mas dijagan. Kamera ngatik berdiri nggak apa ngoyak gitu. Sejane kepala nih Mas, gaman nggih, tangan loro Mas. Enggak kene nggih, kula nuwun. Sugeng dalu. Apa iki? Biar kiri Bang, dibantu. Wis suwe kowe manggon ning kene. Ora takon. Jadi model ngenten iki dadi dia nggak usah banyak cakap, yang jelas ngenten iki wonten rombongan nih. Jadi nggak cuma satu, jelas satu itu. Yes. Dong apa nih ini? Ora perlu ngerti, kudune kowe yo ngerti. Padha, jane kowe muni ora perlu ngerti, aku ngerti. Asline yo mung ndandhi aku ro jenengan itu. Seperti itu. Yes. Aku ngerti kahananmu ning kene. Walaupun kowe muni ora ngerti, ora perlu ngerti. Ning aku pun yo ngerti, kowe iki sebenarnya ming kongkonan, ming pekatik dikon. Makanya saiki nyingkat waktu, rasa gobar pekanjangan suwe. Nek kena tak sana, kena tak aja apik. Ora iso. Jadi modelan nek wis diapik ra kena, disanak ra gelem. Niki jelas. Kecolongan ta Mas, tak kon jagane. Jagane Mas. Iki dadi dingetan Mas. Cabe. Pun langsung dicekal mawon, langsung dicekal, godoki lho Mas. Dibantu. Batok ini, batok ini. Ini kok, batok ini. Jangan lho Mas. Aku nih. Nah, kan kekuatannya Mas Adib lho. Leh bakoh nggih. Pak tenagane niki ngene pripun aman nggih niki lip-lip. Pun di posisi ngene kita juga ngaman nggih. Mas Kucit ditahan nggih Mas.
Amit nggih. Karena tolong jaringnya di naikkan pun ngeten nggih, pun ngeten nggih. Pun dinaikkan sedikit. Pun. Ini udah enggak? Mboten. Jadi ngeten nggih, Ibu, terutama ling nang owner usaha niki dalu niki kula matur sosok sing gaweane niki wau sing diutaraken kalih mbake. Jadi pengine biyen resik ya ming kudu kabeh iki resik. Jadi intinya kita ora nglarani roh niki ning nglarani sing gawe ngoten mon, karena terus terang niki tanpa dikon nggak bakal tekan kene. Kepala ini nanti kepala ini. Kepala ini. Kan? Tuh kan. Oke. Nice. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tanya. Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak siapa nama kusunah apa nih ya Allah mereka menasihati saya dengan bukti rahmat kau berikan kasulkan balik akan mudah kau damel enggang damel balu eng damel stone pun bukan aceng lambai bukan dekau engkau bakal benar akan kesal benar. Berdiri nggak apa-apa, doyaknya ya nanti. Yen ngapunten sugeng dalu niki saged ngendika kalih sinten wonten ing ngajeng kawula menawi saged dipun napa utaraken napa ke pun Mbak dibantu anu nggih. Sekali sinten iki? Apa katakan? Yang apa ke? Ditunggalin sing mau. Saya ngapunten. Jenengan tanglet dong apa iki saiki tak jawab. Iki ning kene aku sak rombongan sak brayat nggih. Niat baku badhe netralisir tempat niki. Awet kawontenan beberapa hal kejadian sing menimpa warung niki dadi marake resah, marake napa nggih kacau sak kabeh. Kula teng mriki niate sae. Nek emang jenengan barang apik ayo nderek kula, nek emang jenengan barang awon mboten sae nggih. Kula nderek piye carane ben supados mboten manggen teng papan mriki. Nah, makan iki panggonanku. Jenengan manggone teng mriki, panggonanmu kene. Saiki tak takon. Jenengan asli mriki napa sing jaba? Jangan jaba. Saka jaba. Saka jaba niku awujud dalam arti ngenten dipasrahke napa? Apa saka jaba dolandene dhewe apa ana sing kongkon? Ana wong sing kongkon. Ana sing kongkon. Ngenten kan penak dijak. Nah. Wes jenengan dikon manggon teng mriki. Wes. Niatmu, nah kita takon niat arah dan tujuanmu ning kene kon ngopo? Nek kowe saiki kepenak-penakan wae. Kowe dikon ning kene kon ngopo? Kon mandang gawe ngopo? Gawe warung Kerapayu. Gawe warung iki no. Warung Kerapayu. Terus sing ngirim sing ngongkon kowe iki padha-padha duwe usaha apa maksude wong isih dalam arti serik
bab kaitan saka keluarga apa padha-padha ndek usaha? Iki pengen ngerti wae. Padha-padha desa. Padha ndek usaha. Kowe ditandur dikon ning kene. Kuwi kaya juraganmu ya, mesti iki sing ngirim kowe. Mungkin aku yakin empumu sing ngirim iki mesti awet dasar kongkonan. Kaya kowe kuwi ning kene wis ping pira wae berulah, maksudnya sing kowe tugasmu khusus tugas pokokmu. Kaya sing ngarep kowe mungkin ya ngerti. Nah, saiki tugas pokokmu ning kene ling gawe picarane Rapayu iki kepiye? Maksudnya kan niatmu men niate arep gawe warung Rapayu. Tak pengen ngerti, kowe manggonmu ning endi? Sebelah ngendi? Ning ngarepan. Gawe peteng kene iki. Pripun? Gawe peteng gone. Terus selain kuwi, berarti tugasmu ngalang-alangi wong tuku ngono. Kepalane, Mbak. Kepalane di diaman iki. Jeglak-jegluk mawon gak mau. Nggih. Nah. Terus selain kowe kuwi gawe peteng gone, sempet ngenani karyawan kene ora? Itu aku. Oh kuwi dudu kowe. Mana? Mana liyane meneh? Ana liyane meneh. Ramen aku ning kene. Oh iya. Terutama barang kiriman ana sing do teko barang apa ana sing laka lantas barang iki nyun sewu iki ora teges aku piye do melu gabung ning kene ora kira-kira. Do melu nunut ngono apa kepiye? Do dijake ning kene. Do dijake. Monggo wonten sing ditanyakan dari pihak keluarga untuk membantu menggules. Untuk sing ngirim kowe, sing ngkon kowe mrene, kuwi kira-kira iki sing padha adoh ora? Saka papan kene adoh ora? Nah, Ora adoh. Sama usahanya nopo kendem. padha. Sami nggih. Terus ana kejadian, mah berarti mboten dhek nek ngalami karyawan mboten dhek nggih tugase ming. Nah, terus saiki caramu piye? Misal ana wong arep tuku ngono ning marake Rapayu ki caramu model kepiye? Ngalang-alangi. Oh, dadi digawe tutup ngono. Biyen matimu ngopo aku pengen ngerti. Aku Matimu ngopo biyen? Gantung. Ya, oke. Sangat tak sayangkan seperti itu karepmu kudune tenang ning kono ning dikarake makane kan saka saiki kowe tak apa ya jenenge pertimbangan nek kowe gelem tak tulung ora ana krane karo sing dadi pekathik wis dadi pekathik ro empumu kuwi ayo aku siap nulung roh arwah kowe dadi jenengan kuwi men ayem ning kono orang lambrang tur ora dadeke babu utawa diperbudak tulung ayo bareng-bareng kene warung kene atau sing jeneng ganggu tumrape liyan ra tau cuma ming pengen kene iki lek ndang resik padang sing dijaluk ayam tentrem ora arep piye-piye tenan. Ning kok ngantek iso kaya ngene. Tak takon mergo ngopo to kok ngantek iso sekejam iki kowe tekan kene iki. Kowe kudune ngerti. Aku ora ngomong. Pun dalu niki kepanggih ya kudune sanjang. Ora iso. Oh, wis panten kayak gitu kan kaya wonten Aku ning ngomongku aku disiksa. makane kuwi. Jenengku. Makane kuwi nek ngomong muni disiksa saiki men tak tulung nek kowe gelem tak tulung. Dadi kowe iki serano kaitan ikatan. Kowe nyok do upaya apa to? Tak takon. Selama iki nyok do upaya apa? Nyok dine pangan apa kowe? Orang duwe. Urung dikeki. Nah, terus kowe iki ditandur ning kene iki diterke rene apa dikirim saka dodoan apa wonge kepiye lewat media apa kowe tekan kene? Diterkene wong. Diterke rene wong. Ya, lewat apa media apa? Masih tak pengen ngerti. Kok iso ngantek ceblok manggon ning kene iki lho. Siapa ngerti kowe? Oh, aku ngerti kowe. Ramen aku tok. Oh iya, aku paham. Makanya aku inten karo kowe karo jenengan, kuwi aku pengen inten. Jadi iso tak tulung nanti tak tulung.
aku kira tenan. Mesake asiro jenengan, mesake banget. Dalam hal jenengan itu ming dadekke babu dipekathik ming dikono rene engko nek ra target kowe sing disiksa. Kowe pengen ayam ora? Nah, kowe kan pengen ayam ben kowe iki ning jasadmu kono iso menyatu, iso langlambrang meneh dan ora dikaryake. Pengen ora bali ning amoreng jasadmu meneh pengen ora. Soalnya ngopo aku ya mempelajari hal seperti itu udah banyak sing kecelakaan lalu lintas, sing gantung bunuh diri. Jadi jangan beranggapan bunuh diri itu terus rampung sak kabeh, enggak. Bunuh diri itu belum tentu di sana diterima, bunuh diri itu belum tentu awakmu kepenak. Wes iso ketemu ngerti carane ming dikaryake ngene iki sangat saya sangat seperti ini. Arung wayahe Gusti Allah mendhet neng wis memutuskan kudu wis seperti itu. Jadi lambrang. Jadi ngene, kowe kan wingi ning kene terus terang wis sak untara wis suwe. Sampai ana hal-hal kejadian-kejadian sing bener-bener miris nimpan ning warung kene. Aku minjuk tolong tenan. Aku pengen ngempenake kowe. Dalam arti tak pulihke ning asalmu, ning makammu, tak kirim donga, syukur-syukur kowe gelem tak opahi anane kaya ngene nek kowe anu ayo tak kasih, tak nehi ya ming sak anane. Iki tandha tresnaku karo panjenengan. Ora ndek maksud liya liyane, ayo tak pulihke. Ayo Mbak, sekarang. Pun sak untara jadi gini Mbak. Dicerakin nggak apa-apa kan kamera nek kadoan. Tuh kamu mendekat nggak apa-apa. Jadi intinya niki niku tugasnya nutupi nggih. Jadi wong arep menggok ketoke tutup. Pernah ada kejadian Mbak ada yang matur gitu. Wong Mbak tutup gitu atau gimana? Matur gitu. Ya habis kejadian itu Hari Minggu itu bilangnya kok tutup ngoten. Oh. Nah itu, makanya kan niki kalau gathuk kowe kalau kaitke ternyata ada gambaran seperti itu. Iki kan. Aku kira memang. Nah niku. Makanya niki tugasnya tengah ajeng ngalang-alangi jadi gawe peteng biak ngonten wong ajeng napa menggok dadi ra sida ngertine tutup. Bahkan yen sewu niki kan usahanipun bakso nggih. Nggih, pinten nggih? Sempet mengalami kejadian basi atau nopo atau pripun mboten ngen bab kaitan masakan trouble mboten? Sempet ada. Ayamnya. Oh. Baksonya. Wis sempet ning nggon pangan barang ya ganggu, maksud digawe dagangane mambu apa kepiye ngono. Oh tuku wis nggih. Nggih. Cerai enggak apa-apa toh. Dari sana juga bisa. Enggak apa-apa. Rambut ini Mbak, rambut. Sekedap. Jadi anu nggih niki dinan terakhir teng mriki. Saya jamin, saya nanggung bab kaitan jenengan tekane ngen jasate jenengan siap ndugekke, siap ngintun donga, siap ngupakara, terikat dengan empumu sing ngintun jenengan akan saya lepas. Perkara nika mengke ra trima, perkara ajeng ngamuk, itu pun saya yang tanggung jawab. Jadi jenengan sudah tidak ada kaitan dengan sana lagi. Misal mengenai jawaban sebuah pertanyaan yang bagi jenengan dirahasiakan, itu pun jenengan tidak ada unsur siksaan yang akan dilakukan oleh seempu itu tersebut. Sing ngirim jenengan arahe teng pundi? Pengen ngerti satu pertanyaan itu. Yang saking dukun atau empu mana? Daerah pundi?
Oh kidul. Nggih. Terus jenengan tinggalnya kan tengah jengan. Itu tenggen sebelah pundi? Ro kanca-kanca. Gen uwit niku napa sik sebelah pundi? Pundi? Gen bener sing jarang dikai to. Jangan matur niku lho. Jedelak. Nggih. Jangan matur niku. Tidak. Kuwi sing wong laka lantas bareng do ning ngono, sing do kecelakaan ning ngarep do ning ngono kabeh. Akeh. Sok ngono, sok nyok entuk omongan apa karo sing do kecelakaan bareng ngono ki sok kepiye? Maksude sempet entuk rasan-rasan apa? Maksude mbuh kuwi daginge apa penderung katut apa kepiye atau dhek ning kono do kesusahan apa piye? Maksude sing do manggon ning kono. Sempet no omongan apa kowe? Dek. Ngerti oh, itu urusan di oke. Ya ini sekedar minta nggo nyuplek tok kok. Ya wis. Ya wis intine saiki jenengan tak jaluk ayo ikhlasno tinggalno papan panggonan kene ya tak bantu tak olehke sebutno jenengmu engko lah aku ngirim ben kepenak karo sapa sapa cari ini Kang Mas nggih duduk. Bentar dipocong ki lho. Bentar dipocong ki nggih. Tak balekke ya ning jasadmu ya pokoke lahir batin khususon ila roh arwah jenengan boten rape wonten ing jasadipun saesih nyediaken sedaya pitulungan budami sedaya lahir kelawan batos sing bakal dene sabar pundhaken ampun atas dosa ingkang ampun metuti pastenipun lan linangkung anggenipun sing damel resah damel ulah sakmenika ugi sakmenika pangpaling ugi tansah paring ganjaran sak setimpalipun sak mangke mugi tansah khususipun warga kang mriki pasaran pun nangkung roh punika saged saya kali sering berkesana jasa dina Rasulullah. Nanti kados biasane nggih disapu dengan jari niki mawon. Niki ben nutup ngenten ning sing dienggo nyapu sing niki. Manggulung nggih nek mboten ngenten iki kula purkop ngenten nggih tapi ampun jarik sing putih nggih manggeret mawon mriku alon-alon tapi gulung nggih bahan nggih nanti bareng nggih mlebet mriku nutup jarik ini kan jarik nek mungkin kualik nggih alur lantunan anu nggih tahlil mangke saged dipun tarik nggih. Begitu nanti pun manggulung langsung ditekuk ngenten nggih. Bendelane nggih. Ya Mas Adip badhe ngirim mriku nggih. Nggih. Dari itu ilahi syafaat Rasulullah alaihi wasallam. Ya Fatihah alhamdulillah masyaallah bismillahirrahmanirrahim. Ya pertama saya katakan telepon dari sahabat. La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekedar la tahan nggih la ilaha illallah la ilaha illallah. Dipun cekel
3 rating ya Mas. Bang ini oke. Sing saya. Sing sarah. Nggih. Niki sinten. Orang ngungkur ya, langsung. Dari sana. Ngungkur. Ayo sing ganggu aku. Pripun? Ayo sing ganggu aku rasane kok. Pripun? Dengan sing gowo sing saya. Pripun. Niki sinten? Niki sinten? Matur jenengan sinten kali sinten? Belum ngerti. Ora perlu ngerti. Jenengan teng mriki kedapuk napa? Urusan apa? Urusan kula nggih. Dados ngenten, urusan kula teng mriki. Kalau urusanku. Sing saya. Urusan kula teng mriki nggih niku ajeng ngresiki sak kabeh saka rubeda sing ana ning ngarep warung kene. Lenggah sing saya lenggah. Matur. Kamerane. Sing sareh nggih. Dadi ngene. Aku ngerti jenengan ra dadi atine. Ana kegiatan iki. Ning terus terang nyuwun ngapunten. Piye-piye tetep iso ora iso. Jenengan tak suwun sumengkir saking papan mriki. Aku yakin niki sing pengarep ya niki, dadi pengarep ya. Nggih. Lah nek jenengan ora trima, terus terang keluarga mriki nggih ora trima, enten jenengan dugi mriki. Ngoten lho. Tugas kok. Tugas. Iya, aku ngerti. Berarti sing labuhi nggon kene iki jenengan to. Sing nguasai jenengan to selama niki. Kek salah iki yo apa ngono ngantek. Jenengan wis suwe, ning kene wis suwe. Durung suwe. Dereng dangu, Mbak. Belum lama ya. Nang kene kok rasane raja niku enggak harus suwe jenengan. Oh, dedengkote. Yes. Manggone jenengan sing ndi? Manggon teng mriki sebelah ngendi? Ngisor gerobak di bawah gerobake. Gerobak. Berarti saya ono omahmu. Saya ono ning kono terus sampean, Mas. Dicek, Mas. Omahe enten. Mboten niku ana lemah, paling ana lemah kabeh mben disebat teng ngisor kono. Mboten ngisor kok Mas, ngisor kok.
Ning ngisor gerobak. Disapu. Nggih. Cebari niki. Niku omahe Dek. Dia iki minta meng duduhke kok. Niki meng duduhke manggone ning ngisor mriku. Sithik mawon. Meng duduhke. Nggih. Kayak aku nunggu Mbak. Riku Mbak. Wes. Berarti jenengan ki wis ya hitungane rung suwe ning manggone ning kono. Terus bendinane apa? Bendinane. Nah. Terus bendinane jenengan selain manggon ning kono nyok kekliter ngendi ngubeng iki ora kira-kira ngubeng. Oh ning kok. Ning kono. Pripun? Nggih. Ngisor kompor wae. Berarti dibung tadi. Jangan teman diresiki diganti dikebyuri ngono nggih. Napa gerobake nggih? Gerobake mungkin dikebyuri diresiki dikumbah. Oh, nang jero kene. Yang ono barang. Sik. Iya. Kameranya metu akhir. Gini. Ya. Kamera masuk. Oh, ya. Oke, nggih. Wis ngenten. Jenengan terus terangkan manggon teng riku kon ngalang-alangi dan semuanya. Berarti andile jenengan napa? Pasang teng riku ki entah itu dagangane dadi bosok. Dikirane ngingo aku. Oh. Dadi itu nyok. Awan butuh gede. Napa? Oh, nggih. Kedap ngenten. Kalau tak jaluk informasi riyen. Lho. Pun nggih. Lho, lenggah iki sekeco. Nggih. Dadi intine niku jenengan ditantur kene ben wong ki do weruh, do ngerti nek ngene iki kaya duwe ingon-ingon ngoten to. Nggih. Terus bab kaitan nonton sing mutah darah kemarin niku emang jenengan Awan butuh gede. Oh. Nggih. Aku kan mangan nang kene ya mangan aku nang kene. Oh, jadi darah kemarin ya Mas, sing mupok nika lho. Lah niki kan panganane darah. Emang ajeng dijaluk ngoten lho. Oh, jadi mulakno kok mendadak nggak ada apa-apa kok. Tenagane kene mutah darah. Bahkan saya melihat fotonya itu benar darah. Darah seger gitu loh. Lah emang karo sing nandur jenengan ki cen dikongkon njaluk opangan ning kene ngono to. Ora dicepaki saka kono apa ya dicepaki? Cepake. Oh ya dicepaki ning ya nek kurang kok njaluk ning kene ngono to. Aku butuh kok. Oke. Dipun butuhe wong akeh. Oh, jadi niku. Terus ana geni. Geni napa nika panci napa-napa Mbak yang hitam? Oh. Jenengan nggih ya. Oh, berarti kowe jimuk geni saka kono to? Nggih. Oh, pangane kurang. Terus kowe niat meden-medeni karyawan kene dengan olah seperti itu ngono, ben men supane piye keweden terus ra dodolan apa kepiye? Ben ketok nek aku. Oh, ben ketok nek jenengan iki do weruh lah ana jenengan ning kene dan masyarakat berpikir mriki niku malah sing duwe pesugihan ngoten nggih. Ya. Anjen aku tinggal pesugihan kok. Oh, nggih. Ning kan bukan kerana sing mriki ngoten to. Oh. Dan aku golek pangan kene. Nonton. Terus bab kaitan kecelakaan tengah jenengan barangnya ono kerana jenengan mboten? Oh, jenengan barang sing nyok jegali. Nggih. Terus saiki roh arwahe sing do ning ngarepan iki. Mang Jipu. Oh, mang teng iki niki wae. Sampai do linggo ning kene barang mlebu. Ning nggon wit nika barang.
Oh. Do gentayangan do rode dhewe. Kamera. Napa? Oh, njaluk sing foto. Nggih, saya ngenten ampun sekali Mbak. Saya ngene tak nei. Sukani. Ampun. Niki lho, Mas, dar niki. Oh, ampun. Wis seke geni. Ampun. Wis ngene. Niki ya wonten rek. Oh. Dadi ngenten, tak sukani niki. Mengke nyuwun tulung, jenengan saged geser, saged ngalih, syukur-syukur saged kundur kalian sing ndugeki pripun. Kinten pripun? Oh, jenengan pun ditali. Oke, lho Tan, dari sini Tan. Ya. Ditali kon golek pangan kene. Nah, makanya kan taline niku picaran kajeng kula dedel. Oh, teng mriku niku taline, men sepane ucul. Nggih. Mungkin tak udarane tak uculane. Tapi janji nggih, jenengan mungkin kundur aja ana kaitan kalih sing ngirim milih jenengan. Penjara di omah. Terus ming teko manggon-manggon ning ngoten nggih ning kaya ning uwit ning nggon. Oh. Napa nyuwun darah? Ngapunten sak derenge nek jenengan ngersake darah, awujud darah tiang niku kula mboten saged nyukani. Kawon tenan nggih, terus terang mawon. Sedanten niku saestu ming pengine niku kabeh sae. Ning cuma nek dengan catatan nyuwun darah kula mboten sanggup nyukani. Sanese darah kados niki kula sukani saestu. Ning dengan catatan sak mangke jenengan saged medal saking papan patilasan mriki. Nek niku urung diuculi napa pripun? Sing penting iso lunga saka kene. Nek niku diuculi riyen Nggih. Aku kudu te omah meneh. Oh, gawe ke omah meneh. Terus ngenten mawon. Jenengan mengke bidar niki. Omahku kan geni. Omahe dek geni. Kudu kan geni. Oh, mae kudu nggon kudu apa kudu? Kudu kan geni. Geni. Nggih, jadi ngenten. Terus terang saya ada beberapa opsi. Sepindah saya nanti tak matur yang sapu jagat sing mandekani lereng Gunung Merapi. Tabang nggih, saiki lenggah sing saya napa teng mriki nderek, teng mriki sak Mbak. Nggih. Monggo. Mungkin kalau tanggung jawab nggilaken jenengan. Mesti atuh pas. Nggih. Nggih. Sekedap. Dari sini kan. Dari sini Kak. Ini dari situ enggak apa-apa. Nah. Nggih, siap. Nah. Yo. Pengen nggih. Nggih. Tahan nggih. Nah. Diluk mangke. Cukup. Cari sing setengah lho. Nggih, enten apa nggih nggih. Enten apa? Dewe arep kan. Orang ngungguri. Kon. Jenengan ajeng pamitan kalih sing kagungan griya mboten? Ora. Oh nggih.
Kembangnya keras ya? Tisu. Kembang. Tisu. Tahan ya Mbak Luki. Oh ya petak Mas. Air putih. Amin. Amin. Oke. Ya, alhamdulillah Bang Abi, kegiatan pada malam hari ini sudah dilaksanakan dengan lancar, baik aman. Semoga adanya kegiatan ini tadi kedepannya khusus usahanya lebih lancar lagi, lebih laris lagi, bahkan anggenipun pados pangrupa jiwa paringi ugi karahayon kelancaran banyu mili nggih Mbah bab kaitan rezeki ngoten nggih. Jadi ini tadi alhamdulillah Mbak ada beberapa makhluk yang mungkin jenengan pirsa ki Mbak nggih. Seperti itu, bahkan saya juga janggal dalam arti kenapa sih sampai saat ini persaingan seperti ini kok dengan cara seperti ini gitu loh Mbak. Mbok yo persaingan secara sehat aja sebenarnya nggak masalah, cuman sepine warung mergo kaitan dengan barang itu emang ceneng ati marake rada gitu Mbak, ganjil seperti itu. Itu jadi mohon sedikit masukan dari Mbaknya untuk memberikan sepatah dua patah atas kegiatan pada malam hari ini monggo. Iya. Untuk saya sendiri terima kasih untuk Mas Ibnu dan kru dari IBS Channel. Semoga dengan ini usaha saya semakin laris Amin. dan lancar juga, dan semoga tidak terjadi hal-hal yang seperti ini lagi. Yes. Ya, itu tentunya Bang Abi ada sedikit tambahan, monggo ditambahkan Bang Abi. Jadi terima kasih banyak sama Mbaknya karena sudah mempercayai tim IBS Channel Official untuk ikut serta dalam membersihkan satu tempat usaha. Harapan kita dari IBS Channel mudah-mudahan kedepannya Mbak kembali membaik. Amin. Terus usahanya juga tambah lancar. Amin. Dan ambil hikmah Mbak dari kejadian ini, ambil hikmahnya, jangan pernah ada rasa dendam. Cukup Allah aja yang nanti yang balas. Jadi untuk saudara-saudara saya yang membutuhkan ataupun yang menginginkan butuh bantuan kita, silakan datang ke kantor IBS Channel Official. Betul, ya. Diketuai sama Mas Ibnu. Betul. Kurang lebihnya itu aja Mas Ibnu dari saya. Ya, siap. Matur nuwun Bang Abi, Mbaknya. Begitu kegiatan pada malam hari ini saya cukupkan cukup nggih Mbak nggih. Nanti saged kabar-kabaran, informasi terkait perkembangan dan lain saged komunikasi dengan saya atau bisa langsung datang ke sekretariat. Insya Allah adanya kegiatan ini ke depannya lebih adem ayem lagi. Amin. Itu ya Mbak ya. Ya gitu pemirsa, jangan lupa ikuti terus channel kami. Jangan lupa ketik tombol subscribe, like, dan share tentunya. IBS Channel mantap. Oke.